Cek. Kangen ning ati. Wah, kangen ning ati ya, Mbok. Minangkane atur salam pambuka saking Satria Utama. Jeng gedel. Nggih, Mbak Wulan. Tak ucap salam-salam sik ya sayangku. Nggih, monggo. Nggih Satria ngaturke Lujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora ono sing nyauri Nyauri ngono kok buke ngono. Aku gak ndungu iki. Ora ndungu. Kurang banter menawa. Sing banter yu. Baleni ndak jajal kowe. Aku. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak ustazah mumpuni ngono arek. Mumpuni apa mumpungi? Ngaturke Lujeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga besar Ketoprak Satria Utama ingkang midil saking Desa Growong Kidul Kecamatan Juwono Kabupaten Pati Bumi Minatani ingkang digulawentah panjenenganipun Bapak Haji Not Daging. sing banter daginge. Iki lho, gedel ana tamu. Salah apa bener? Bener. Aku lagi iki Salah lah ya ora ndandek kowe sing mbayar ora ana daging ati. Ingkang midhas saking Desa Growong Kidul ingkang digulawentah panjenenganipun Bapak Haji Not Daging. Dipun ayomi panjenenganipun Roko Mas Amin Wijaya. Oh, dalah dibantu panjenenganipun Bapak Suyono. Oh, nggih. Katimbalan ning desa Ning gene mbuh iki Gajah Mati. Lah aku di Sherlock lho yo. Iya. Angger tekan kene blok. Alah kowe mesti mandek mening Sri Kandi kono. Aku ning kene lho, kira-kira bayaran mbah ora. Alah teh ora bayaran wong sing jipuk mami kok ora bayaran. Aku mang angger ana diesel aku langsung nemplek rene. Kowe mang. Lah tujune kok ora diesel pengajian sing mbok parani mang ya. Ora. Dalam rangka sedekah bumi leres, Bu. Sedekah bumi. Didongakno Del. Dongane piye yo? Muga-muga sakbubare nanggap Ketoprak Satria Utama. Nggih. Warga masyarakat dusun Gajah Mati diparingi gampang leh golek sandang pangan. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Sing petani wulu pametune melimpah-limpah. Amin. Sing pedagang batine tambah mberah. Amin. Sing pegawai negeri mundhak bayarane mundhak pangkate amin Allahumma. Amin. Sing perawan karo Joko ndang entuk jodoh. Sing wis duwe bojo, Nduk. Sing duwe bojo lha apa, Mbok? Tambah neh arek. Kok tambah neh? Ndang pegatan ngono. Aja. Lah timbangane tambah neh. Alok tambah neh timbang pegatan. Iki mangan tamu sayangku. Bu Karmise. Gajah Mati RT 1 RW 2. Minta lagu tambal ban selendang biru. Terima kasih ya Mbak. Buka isine apa nak menawa mercon? Oh sapa kondo TV arek. Maksudnya mbledosi raimu lah wis kadung kocar-kacir ngono. Iki TV isine, aja ngono yo. Iya jaga. Iya. Jajal buka, hati-hati lho lah ngono isine mercon. Gak apa-apa. Iya. Bledos lah nek raiku kowe aja lho ya. Sing wis kadung kocar-kacir ngono ah. Engko isine kotang iki engko. Isine engko nek BH. Kotang nganggo jebret kowe ya, Mbak. Aja ah. Karo kancane kok ngono lek sayang. Lah kok kotang. Iki apa leh ya. Ngambune. Denger nek ketoprak rata wadus. Sapa ngamang? Sabun Gip. Engko go mulai kowe. Engko nggo saisa yo. Ya atas kok nggih isa-isa. Lah piye? Ayo wayahe awake dhewe ndamelangan suka. Nggih, paring melipur nggih. Warga masyarakat dusun Gajah Mati. Menika leres. Nyanyi aku bintang matamu nih kok. Bayarane sing akeh dhewe. Sapa ya Mas? ngomong? Bayaran akeh. Yo no. Akeh yo pisan iki tok ae. Nek sesuk melok neh nek gelem kowe. Mah, sesuk mbojak nendi? Tak jak ning kono lho ngguri kono tak jual kowe. Mbok jual? Iya. Mbok jual ora ono sing ngambus nek aku iku wis. Halo RHS. Cangkeme lho. Tak duduhi. Tukang syuting iki lho idolaku. Masa? Senengane iku nyutinge lambe-lambe tok Dhisik bekas tukang syuting are Mas. Ora iki bojone Ani. Manggolo. Iya. Bolongan cilik aja mbok inceng Mas ki lho bolongane lah gedhi Mas. Iso mbok dono bolongan kene bareng. Ayo sayangku. Nggih, diaturi kusumane ngati. Oke, semangga Kang Mas. Langsung emang diaturi kerja bareng RC Audio Sound System. Kontrol ngarep le. Satria Utama. Aja kliru lho lah. Matur sesanget dumateng Mami Ika kalian Papi Edi. Matur suwun sampun ngejob kula. Iyalah. Jenengan sehat selalu. Amin sing bayari ya matur nuwun terus. Spesial buat Mas Arya ya. Oke. RC Audio. Sampingnya apa ini? Kusumane ati dong
tentreme atiku RC Audio Kontrol ora bakal lali kontrol depan panggung le dur kelingan jroning ati sak bedaing bumi Mbak Ula Wayo. kadung kaya ngene saiki piye karepe matur suwun malah pirangake manis pambukane kok pahit bumburine Sika
salam pambuka Nggih. dari Ibu Karmise sayangku. Bu Karmise. Nah, diaturi lagune tambal ban. Tambal ban selendang biru. Ih, selendang biru. Oh Oh iya, tambal ban sama selendang biru. Yang mana? Heh? Yang mana ini? Yang mana? Yang mana saja. Yuk Sembarang langsung lah, yuk. dipanggil bareng bersama artisnya dari Satria Utama untuk pertama J. kali bareng bersama Jeng Novi. Oh, Novi. Satria Utama. Ayo. Elah, iki lho saka mamimu sayang rene. Iya. Iya, aku kok mamimu diwaca sisan to ya. Duwe go sampean. Laris. Kok laris nih. Lah kok kenapa kok kene Bar dicebar kok kene kowe tak dolok. sampean niku? Kok mami, Mbak. Iya. Minta lagune Iya. wonten kalah weton. Oke. Mami Ika mau nyanyi, Oh, J bareng kalian Mbak Ella, J. Kadung idola. Ayang-ayang ora idola Lah, sini. apa? Ora patio. Tangis tanpa air mata. Iya, terima kasih Mami Ika, owner Tembak. dalam. Wah. Suka itu aku Mami. Aku suka itu ditembak dalam. Dor. Sik, owner kok tembak dalam iku owner apa? Ono wis gongko tak kandhani. Yakin lagi duit. Alah ndek bengi aku baru ditembak kok. Aku. Hah? Dia bengi bar ditembak. Iya, ditembak dalam. Apa iku yo? Wis gongko tak dudohno. Tak dudoi. Apa? Aku mang lho apeh takok omahe Mami Ika. Heeh. Takokku ngene, Piye? bakul alpukat kocok ngono. Lah aku anggere dino diterip alpukat kocok terus. Iya, wis kadung idola pokoknya ya sayang ya. Dikasih Mami. Mbak Novi ya. Nggih, terima kasih. Yuk dikasih tambal ban dulu. Mami habis ini nggih. Oke, yuk semangat langsung diaturi. Iki cekeli kowe ala barang sing beruh iki. Aja ngono, Mbak. Ya wes, ayo Dek Novi diaturi tambal ban ya. Nggih, Mbak. Sikandang bersama Diajeng Novi Satrio Utama. Ya, dados ya. Ayo Mas Arjun sikato. Ha! Musik! Satria Utama RC Audio RH Studio 1 Iyo! Ayo Novi. Ha! Sandal
panjenenganipun Ibu Karmini ya nduk mau ya. Karsini. Karsini. Iya. Ini dari Mami Ika. Mami Dituruti Ika. sayangku. Kalah weton, monggo Ya. Mami go aturi minggah Ayo, Mi. panggung. Monggo. Ah. Hah? Apa nyanyi ki Mbak? Gak usah di ngadap mawon, di Oh. bawah mawon. Iya, ya. monggo. Monggo diaturi wonten kalah Loh. weton Mas Orjen. Nggak mau nyanyi. Nggak mau Mami. nyanyi. Sing nyanyi kudune kowe lah. Mas Arya. Oh, Mas Arya, monggo Mas Arya sini. Enggak, ya Oh, udah. iya. Mau nyawer. Iya, nyawer aja Mami. Nyawer aja. Sedekah ya Mi ya. Iya, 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 iya. Ya dari kalawetan kowe sing nyanyi lah. Iya. Karo kowe, Mbak. Oke. Monggo langsung mau diaturi. Halo guys. Iya. Makasih nggih. Terima kasih. Untuk keep gue. Giveaway. Giveaway, ya. Matur kowe tek gede dhewe lah. Eh? Kowe tek gede dhewe. Lah kan aku ukuran jumbo. Oh iya terima kasih lah. Ngerti ae aku proses hamil. Aja sambang kesegenteni sapa kok ape proses. Aja se. Aku kan terok kowe manak-manak terus. Kan aku kucing. Iya. Kowe ganti ping pira wisan? Iki tak bedhek sempak isine. Mbok bedhek jajal buka lah nggonmu lah. Bukan. Heh. Sakjane aku sungkan. Adai plastik, Mas. Mas, aja ngono. Ya ora sedeng ngono ku nganggo karung. Kok mlebu-mlebu ngene iku. Nganggo karung ngono. Katoki tenan. Karung sak iki lho, Mas, ora pas. Jajal lah isine buka ayu. Kowe sing dikeki saruan iki tak gawakno. Wah iki apa iki? Wih, Mas Inten Permata iki. Wih. Tas iki ketoke. Wah, kaya mami-mami ya. Iya. Oh iya. Ya Allah Gusti, apike aku tek ora leh mimbane loro kok. Engko nek medun ya. Sampeyan santai wis ana. Mereke ana. Dalem. Oh iya siap. Mami. Makasih Mami. Matur nuwun. Ora apa-apa bar tak cukur kok. Bar sing siji apa buka tak gawakno. Siji kita tase jerone masuke. Saiki dompet ketoke. Wih. Aku gak dong ya. Apik tas iki. Ora ndong aku. Kok randong iki biasane tasan kresek ya Mi mbok kei dompet. Wis lebokno kabeh kok aja mbok dol lho lah. Ora tak dol. Larang kok lek mbok dol. Ngene iki larang. Larang Lah aku ora roh rego e. Ya kowe tukumu nek pasar 35 kok. Heeh, selawe. Oke diaturi kalawetan pamrentani Nggih. dari Mami Ika. Nggih. Monggo. Iki jenenge paper bag. Alah kamu. Satrio Utomo RC Audio. RHS Production. Yakin lagi iki aku nyanyi iki. Terspesial kangge Mami Ika. Semoga rezekine lancar. Amin. Sehat selalu. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, rapi so bepojoan. Satuanmu telu, satuanku wolu, jare wong tuaku didong ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora maringke, kok kaya ngene nasib sing tak rasane. Ngopo Dik? Ngopo Dik? Ngopo? Apa awak dhewe mbiyen kebetul, ning akhire ati iki sing mbok remuk. Kabeh kuwi ora sing kajaluk, jare wong tuaku wetone ora kathok. Lara kaya dipateni nanging ora mati, do Gusti paringono kuat ati. Mami Ika, kita goyang bersama Satrio Utomo. Iya Mas, Iya Dek. Mbak Ulan. Dalem sayang kue lagi Dek. Satria Utomo lho iki. RC Audio RHS Production matur suwun. Kopa kopi, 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 kopa kopi. Wase.
abot sanggane wong tuwa ora maringke kok kaya ngene nasib sing tak rasane. Apa dik? Apa dik? Apa? Opo awak dhewe piye kemetu ning akhire ati iki sing mbok remuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuaku wetone ora kadung lara kaya dipateni nanging ora mati Duh Gusti paringono kuat ati. Elang gedel mati. Mbak Ulan sikat. Iya iya RHS Production. Satrio Utomo RMC Audio. Ayo Mbak. Ayo Kita Ayo, goyang Mak. lagi bro. Satuan telu satuan kuwolu jare wong tuamu piye dong ra ketemu apa sanggane wong tuwa ra marengke kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Wayo mas, wayo mas, wayo. Apa awak dhewe biar kepeto. Yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu metone ora gandung. Apa awak dhewe biar kepeto yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gandung lara kaya dipateni nanging ora mati Duh Gusti paringi kuat ati Duh Gusti paringi kuat ati. Woi, sampun. Nggih, kalah weton. Mamika matur sembah nuwun nggih. Mas apa iki? Mas Arya. Mas Arya matur sembah nuwun, salam kenal nggih Mas nggih. Aku ora pati tercemar kaya iki ya Mas. Aja ngono. Sampeyan ora tercemar ayo. Apa? Terpopulasi, populasi. Terpopulasi iki masamu iki. Lah Udara apa piye? Lah kok dia tercemar kan udara. Dilanjut ya sayangku. Nggih, lanjut. Untuk dumateng warga masyarakat dusun Gajah Mati sing badhe Nggih. ngersakake lelagon. Monggo Bu ngersake Nah. lagu napa? Ah. Bu iki kok kendel kemawon lho, Ayo Mbak. tawanin no yuk. Ayo kok Tawanan lah, tawanin lah. Monggo. Iya, Mbak iki lho tawanin. Ngersake lagu napa, Mbah? Bu, yu, Kang, Lek. Rondo Neng. kuning. Rondo kok kuning? Jamu pegel melarat, Mbah. Ya Allah, baik untune rong tukul lah. Urung tukul kaken mi, urung tukul. Ampang jebule. Jamu pegel melarat lah ya. Nyidam pentol angel. Iki mertandakno ndek nom-nomane utange akeh. Kok ngono? Lah iku brondoli. Ora iku dicukur Ora. gundul. Dicukur. Ngawur ae. Dilanjut ya sayangku. Bareng bersama artisnya dari Satria Utomo selanjutnya. Yang mana Mbak Ulan? Heeh, siapa ya? Sendiri. Bersama Jeng Santi. Santi. Vano Satria Utomo. Santi, Dalam Mbak ya. mau
tesih ana pamurutan selendang biru. Inje. Juga ada nyidam pentol apa mau jo ayang-ayang terus apa nih mau nduk? Jamu pegel melarat. Jamu pegel melarat. Diaturi apa San? Selendang biru Mbak. Selendang biru. Inje. Oke, setunggal moko setunggal diatur di Sinarangan Satria Utomo. Kagem pandemen ketoprak juga yang sudah datang semuanya selamat Inje. malam ya Nduk ya. Tanpa terkecuali matur sembah nuwun sampun hadir. Nah, yuk diaturi selendang biru. Welcome to BJ David Remix. Kita goyang lagi bro. Everybody scream. Ayo Pi, ayo Pi. Kita goyang lagi bro. Bersama DJ-nya Mas David. Ada si audio. Matur sembah nuwun. MHS Production. Ayo Mas Rama. Jangan diam saja. Ayo. Wingi, matur suwun Wingi. Ijono nonton duwe wiset iki. Iya. Lah kowe sing nyawer sapa kowe? Ayo Dik, ayo Dik, ayo. Kesel kok. Kita goyang lagi bro. Tanpa warna bekas dengan kelambiku selendang biru sing ana ning pundakku ilang tanpa pamrih bareng tanganmu ilang bareng rasa tresnoku Satria Utomo Dua. Velocity-nya Satria Utomo. Lah aku urung. Kita goyang lagi bro. Ayo lah Dok, ayo.
Karsini. Karsini. Ayang-ayang oke nggih. Dari Nggih. Pak sapa iku, Nduk? Mami Ika no. Oh gak sing pakai blangkon iki lho, Pak. Napa Pak? Kalian gubuk asmara Pak sinten paring asma? Plonco. Oh gak plonco. Terus apa? Plonco. Pak Plonco. Mau nyanyi, Pak? Nyanyi, Mau nyanyi Mbak. ya. Duet yuk. Kulino maca ya padha awake dhewe apalan yo angel. Ngono iya. Diaturi pamurtane ayang-ayang. Pamundutane ayang-ayang sing ndi yo? Ayo sayangku yang bisa ayang-ayang, Nduk. Maju. Sing ndi? Siapa? Bela iso ra Bel. Ayo sayangku yang bisa ayang-ayang maju, Nduk. Sing ndi, Mbak? Sing Yo. ndi, Mbak? Oh, iki lho sing dhuwur. Monggo Pak, mengke nek jenengan wangsul, nggih. Beto mantuk nek menawa kentenge jenengan bocor ngejak benekno kenteng. Siap menerima info iki, Mbak. Kenteng lorok, terusan dandan antena, Oh iya. siap Oke, menerima oke. info pokoknya. Diaturi ayang-ayang ya langsung Iya, semangga. Satrio Utomo. RC Audio RHS Production Matur Sembah Nuwun Baca Mati Bergoyang. Bu Inggi minta lagu apa? Kerinduan siap. Ditunggu nggih Bu nggih. Ati kananda sengit pilihan hanyalah aku kowe laku
suci kasunyatan. Yen to Gusti Rabu isih nyawiji. Ayo goyangi sayang. Kudu kelangan. Yen to Gusti Rabu isih nyawiji. Dewa-dewa dadan kendang saking Joko Karewangi. Isih nyawiji. Rido Susanti, terima kasih matur sembah nuwun. Ayang-ayang sama diaturi. Iya. Dari Pak Plonco. Terima kasih matur sembah nuwun, masih ada gubuk asmara. Bubuk Asmoro. Iya, J. diaturi langsung. Langsung Ya. sampean, Mbok. Iya. Sikat. Oke, dalam. Oh, dari Bu Inggi juga ada kerinduan. Bu Inggi kerinduan, Nggih, matur sembah nuwun. Laris tenan to lah. Bareng Loh, tak laris teplekno nek. kowe pok. Balane nusul kabeh. Ya iki nek ngono tak poke Mbok nek menawa dadi abang. Dari Pok-pok. panitia. Ya, aja mek sicok ngono lah ngepok iki sine pira iki ya lah. Iki mang lah nyuwek engko piye engko nek melok kesuwek. Ora elon-elon. Iya. Lon-lon. Rezeki kena ngombe bang mekar. Kok bang mekar? Iya, aku utang mekar. Bang setan aku Mbok. Iya. Kayak bang mekar aku bang setan jadi hau-hau ngono. Hawi mau. Hau. Panitia sedekah bumi rindunya hatiku gala-gala dawe asmara. Nggih. Nggih. Iki apa? Bu Inggi kerinduan. Dalam mami? Mbak Ella riak pun. Urung wayahe. Gosek mbak, Mosok gosek mi. Engko pasti takon riak. Aku wis ngerti kok. Ketoke mami seneng nek aku remuk ini. Iya, kan aku wis kadung ngajur. Ini tulisannya gak ono reok lho, Mbok. Iki pamundutan lisan. Iki diatur dari Bu Inggi riyen Bu mungkin Inggi nggih. kerinduan. Kerinduan. Nyanyinya Mbak Bu Inggi. Monggo Bu. Mboten. Bu Inggi ra kulino karaoke kok. Siapa Mbak? Iya sayang yang bisa kerinduan. Betapa. Oh, Rista, sikat. Yo, diaturi monggo. Ada satu buah tembangi kerinduan bersama Diajeng Rista Satrio Utomo Dados. Ya. Monggo. RHS Production Wasek.
sayang kue lagi Delwati. Lunas Yoyo ya. Iki saka panitia. Nggih. Masih ada rindunya hatiku gala-gala dawe asmara. Nggih. Langsung diaturi. Yang mana? Yang Gala-gala. mana? Bella maju sayangku. Bella tidak bonita. Yo rancene spray, kok. Mbak. Oh gak spray. Oh gak mbok spray iki lah. Masane kono aja dadi spray dingkeling-kelela meletet kengko malah. Dikasih ada gala-gala nggih. Pamunten dari Bapak Panitia matur sembah nuwun sampun dereng ngregengaken sinarengan Satria Utomo. Kerja bareng RC Audio juga RHS Production. Semangga Kang Mas. Wilbo. Sing munggahi piye to? Keliru ya, Mbak. Ya keliru. Berarti kiko saya tak ugane sampean ya. Omah aku. Mbok brekna malah kayak gabah sesak aku kok. Gak gede aku kok. Kowe bobot pira to lah? 77 nek gak salah. Genepi kok 80 ngono lho. Sesuk mbok tak genepi. Napa? Aja dia bojone. Ya mau bojone kok. Kok ndekne dadi pelakor, Mas. Masa iya gelem Mas kowe karo Ela? Gilani le Mas. Sopo? Lho nek kepepet doyan lah kowe. Mas karo mendem ae ben rapate cetha rupane kan blawur. Bojone cek mending aku. Masa? Iya. Bojone sapa to iki? Ani. Ani, ora ngerti aku. Mending aku akeh kono. Ngono. Ayune tumpuk kono aku gak. Mas kowe nek pilih Ela, sesuk mripatmu tak priksakno katarak ketoke Mas. Ya mine nganti nganu luwah-luwah iki, Mbok. Iya Mas, Reyok Ponorogo. Kendange ya Mas ya. Jeng Ela ge Delwati ape dadi reyok bayarane mberah iki Mas. Oh, Garap ojo sampe lemboh Mas. Aja ngono, Mas Gola. aja muni mberah padha wae. Mbok. Ora ono. Aku harga kuli. Iku je dimboi tas, dimboi dompet. Tenan harga kuli takoki nira ngandel. Harga kuli ya, Bu ya. Oh, harga kuli Mas kandhane. Gola sing penting kan bintang matamu. Oh, gak. Heeh. Padha wae, Mbok. Alah, ora. Mataku dhewekan. Iya semangga. Ayo sayangku goyang sing semangat. Satria Utomo. RC Audio. RHS. RHS Production. Matur sembah nuwun.
malah ulo iki. Yo. Mami kan parani dah. Paranono lah. Kawi mau. Malah kaya kire. Apa yang blusuk dalane? Tutupi do, tutupi. Wah. Iya. Dadi ulo iki. Ajur mumur. Aduh. Jabang bayi. Dikebok potongnya dikebok. Ya Allah Gusti lah. Sadarlah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Gusti. Bojone mentolong ingeti ngono ya. Hop, sik. Mik yang diduk mike. Lho. Mik. Kesurupan. Ya, aduh mati iki bar kesurupan iki. Hop, sik. Sampean sinten, Mbak? Wakek ane musike. Sampean sinten, Mbah? Nurini. Ngurini. Ya aja ngono mlakune, Mbah. Gini oleh Mbah iki panggungku rata kok, Mbah. Ya Allah. Mbah entuk biru-biru lho. Aja, sing abang aja gelem nek biru, ndase protol kok. Soal liyane aku terus yo remu Aja gak iso iki ya, Mas. Iya, Mas. Wis ben ajur sisan, Mas. Iya ya oke siap. Mbok, Bu Inggi urung. Kowe iki sapa leh, Mbah? Mbah Nurini. Mbah Ngurini ku sapa? Bu Inggi urung danyange kene. Danyange kene. Bu Inggi ulo. Kowe nek disawer Bu Inggi pokoke ora gelem ngalih kok jiwa ragane Ela. Ora ngaleh. Bu Inggi tolong Bu niki Bu. Bu Inggi sak ndure iki ya, Bu. Sing abang ngono. Sing abang. Lah ya sak Aja ndure. Bu Inggi tok. Lah sapa? Warai, wong semene nek ra nyawer. Aku mau lunga kok jiwa ragane Ela. Kok mbok warai? Wis golah. Ben entuk kaya mbrah. Mosok setan diwarai. Ya ora apa-apa, karo mentul-mentul ngono lho. Aku iblis are. Kayak ngombe ale. Tukokno es ale ya Allah Gusti. Kayak Ibu banyu-banyu aki ngono lho, Bu. Banyu aki. Wis golah. Ya Allah Gusti ngombe nang serak ta ora kowe? Biasane gak serak. Enggak, ya Golek es teh iki jane. Ya Allah Gusti, es teh. Mimi. Ngono ya menolong domblong kayak 2000 gene kono. Iki ndi sedotan. Wis go ngene, wis tak tubles karo kukuku iki engko. Congore ambane leh. Ya Allah Gusti, iki congor apa-apa le lah. Congor kok sambane ngene jabang bayi. Ayo le. Aja sik. Kapan andi kapan andi lah. Aja ngono lah. Sabar, sadar.
Mut, mabut. Ya Allah Gusti kowe kedan apa piye lho? Eh, Lae kok demek bokong bareng lah iki kowe. Aku ternoda. Bokongku didemek. Mikir nduk, mikir nduk. Mikir sing siji gorene. Aku didemek bokongku. Iki ternoda sesuk tak tukono bayi clean ben bersih. Mbah. Ku tukono es gopi ngene iku pi. Ya Allah Gusti. Dhuwur keringetan iki Bu ngisor ki teles kebes iki. Tenang ae tak kei sepon. Apa iku? Ya Allah Gusti rekasane mau golek duit yang ngene iki, Mak. Ya ngene kok pentolo kene kok urip. Sajane ya ape mati ra sido arek. Kowe ndek iki aku untuk kabar mati kowe kok. Ora sido. Ora sida. Soale surat kematianku ilang. Mbok gadekno. KTP iku kan seumur hidup. Iya. Wes sedana ta ora? Ayo wis ah. Wes. Ayo munggah napi. Ya Allah Gusti. Ayo Pak, enggak Pak. Dawul-dawul kaya ya. Kuat ta ora lela. Iso. Aku api. Wong kulino manol telo kok. Yu aku mang iso enak kok sampean malah dibrekno. Rumah sami iki gabah sesak are. Ya Allah Gusti anggere mbok brokno braka. Gayane nyerimpet ape demek-demek. Wes salah ra apa-apa. Alah yo. Wis yo salah gungkas wis ya. Iya. Wes rek. Iya. Iki wes reyoke. Wis. Mami urung 100 kok. Heh? Urung abang.